Salam berlian padi bumi binatang. Gelar kebiar paguyuban Sandiwara Kedhomra Bakti Kuncoro Jaya. Eko Prasetyo Budoyo Bakti Kuncoro Sekali Jaya Tetap Jaya. Bakti Kuncoro Sakti Sekali Sakti Laut Sakti. Pasukan Gambyong Parianom menangka Purwa Kaning Pagelaran ingkang badhe dipuntindakaken dening Seniwati Seniwati Ayu saking paguyuban Bakti Kuncoro. Sugeng ngamirsani nuwun.
putri tan sayu rahayu wito doner sambit kolo Dirgahayu negeriku, dirgahayu bangsaku, merdeka, merdeka selamanya. Rinenggo arum luhuring budaya, kepareng aturaken wilujeng dalu. Sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban sandiwara kethoprak bakti kuncoro ingkang dipun pangarsani Ki Agus Subekti mijil saking Gunung Sari Langit Kecamatan Batangan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Nuhun para pamirsa, pamirsa kadang Sutrisno Budoyo, Winanci Kito Saputra, anglajengaken pagelaran ing dalu menika. Minangkani papundhutanipun ingkang kagungan gati, soho dipun sarujuki Dewan Sutradara Bakti Kucoro. Dalu menika kepareng beber carios pesugihan Nyai Blorok tumawah perangan Setiyoko Edan Bondo pesugihan Nyai Blorok Setiyoko Edan Bondo sutradara dipun Asta Raka Mas Dul Munadi astrada Dimas Bagus Farel Warsiki pendapuk Ki Bagujartono ide carios Kianom Sulastu sesepuh karawitan Bopo Sastro Suwaji Wiro Suworo Mas Bagus Karsito musik bakti nada dipun pandhegani Bagus Bayu Saputra pangliing Suworowati utawi Sigen dipun tindakaken dening Woro Gunarti para paraga paragawati ingkang kumaragani salebeting carios ing dalu menika kedhek sepisan nggambaraken wonten ing samudra kidul Kanjeng Ratu Kidul Rekno Suwijo dipun paragani Mbakayu Jumlailawati keliran candai pun wotering pandan segegek Kanjeng Ratu Nyai Blorok dipun tindakaken dening Mbakayu Supriyana juru kunci Ki Wukuk dipun paragani Bagus Farel Warsiki keliran candai pun wotering pucang jajar Raden Baskoro dipun tindakaken dening Ki Bagus Hartono Dipati Pucang Kembar Gurdapati
Dibun tindak ketini roko mas dul punati keliran candai pun wadening parang kesumo dibati kurbo negoro dibunasto ki bagong santoso patih yudho negoro dibun paragani roko mas tri jatiko Dewi Retno Sumekar Iwon para gani bayu pipin kasmiati Keliran candai pun Wotening diso kredok Setioko Dimonasto Ki Agus Subekti Pangarso Bakti Kucoro Lasmi dipun paragani Dimas Upah ning wati Singo Wagi dipun astor Mas Edi Prabu Kelihatan candai pun wonten ing desa Melandingrejo Pak Suko dipun astor Kianom Sulastur Warih dipun paragani Dimas Dwi Suyanti Purnomo dipun tindak kedering Ki Yudi Gutoyo Eman dipun tindak ke Dimas Ayu Sri Gendek Harapat utawi Dagelan Bapak Sodong So Dimas Andi Kartolito Pungkasari ngatur Sagudra Bakti Kucoro Angaturakan sugeng ngabirsan Kados titi pari purnaning pawiyatan Mugosamia memuji hasesakti Maitan bal datun toyi batun warupun gopur Gemah ripah loh cinawi Toto titi tentrem Raharjo Jaya Jaya Wijayanti Bakti Kucoro Bakti Kucoro Bakti Kucoro Jaya ing salamyo Nuwun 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 Thank you.
moro kaki waspada no. Hatiku netes ono wujud opo suyo. Suyo sawise atiko sarpo jali netes ono wujud noko kai noko blorong ulun bakal iti korong marang noko blorong sainggo salit wujud dadi putri ayu tanpa cacat. Aum wilaheng sekarang bawa nolak. Saling wujud, wujud saling. Arek no suyo, putri Sulistyo ing warno. Hai salin wujud kang kedadian soko antiko sarpo jali yo salin wujute nogo blorok wiwit dino iki putri kang ayu kang ono ing pengarepanira sawutuwe bakal dadi putri Nino Sundo. Cukup. Tambah cimat asmo kancing ratu nyai dorong no
Aku Bupati Gurdopati saka Kabupaten Pucang Kembar. Bupati Gurdopati. Bener. Saka Kabupaten Pucang Kembar. Kan siya Bupati Gurdopati. Kula nila aku iku ipan pun sang tamu. Aku ora butuh bondo lan donya. Mergo aku apangkat bupati ana ing Kabupaten Pucang Kembar iki akeh bondo lan donya. Mula ning papan kene. Nek pancen kowe kepengin sembulih karo aku. Aku butuh takon karo kowe. Kowe wis dibujo opo isih prawan? Oh, ngaten. Kulo tasih prawan dening kagulan kero. Kowe isih kenyo? Nggih. Kowe isih prawan? Iya, mergo bungah penggalihku. Dene aku ketemu karo Retno Sumekar ing kono kang isih kenyo. Durung duweni pacangan. Malah tiwas kebenaran. Bupati Gurdopati kuwi yo isih Joko. Mula nek kowe gelem kowe bakal tak mulyakake ana ing Kabupaten Pucang Kembar. Kowe tak undhut garwa, tak dadekke garwa prameswari ana ing Kabupaten Pucang Kembar. Nanti Gurdopati, kalau nilaki jumpan pun kau tanpa pindah. Iya. Menantu kesu dalam lingkungan pengen akan dengar gue lagi. Nah emani pun dikasih. Emani piye, Sumekar? Emani pun lo miko buten tresno kare pun senengan. Kowe ra tresno karo aku. Buten tresno jalaran soko kulino. Nek kowe kulino cedak karo aku, sithik boko sithik, kowe bakal tukul tresnamu kentumanduk ana ing jiwa lan ragaku Sumekar. Kanjeng, menawa pinjenengan menika kepesan mundhut dalem salah setunggalipun panitia. Iya. Sumekar, apa kue lali Sumekar? Sing nyambung nyawamu iki aku, upama ana aku, kue wis mati dibadhog dening kewan kang gedhe mau. Iki kula ngantos, ingkang nyambung kalian nyawa kula menika namung iya. Sumekar, tak jaluk lilo legane ati. Ora ketok sak gebyaring tatin. Aku jaluk karo kowe. Raden Nono brantane aku. Jalaran tresnaku karo kowe kepati-pati. Upama ora kelakon aku mau kelakon kue dak tigar waktu tak kapak no kue Sumekar. Hahaha. Wong ayu kok mau pek diwi. Bu aku dibagai site. Hei. Kue tenan kasunyatan. Kue ki ayu. Kulitmu kuning ngemuk giring. Kaya dening masih nangkling. Gelem ya, Nduk, ya. Nggih.
Belen ya, Dok ya. Belen ya. Belen ya. Ayo. Ayo. Pastikan jaga langsung tak bene. Eh, niku ra jenengane beda kalih. Barang ora kalong ae kok. Apane niku sing mbok kalong? Ya botokmu iku. Di botok satunge dijaluk angel. Lan ora? Ora. Hah? Hah? Ayo. Manut. Ning kene ana wong sengono aku karo kowe. Ora ana. Iku ora wong iku. Omah beras. Ayo gelem ya. Gelem ya. Gelem ya. Gelem ya. Kuhuani tau. Siso kasario piso. Terus karpet senengan apa? Mumpung aku isih halus, kowe gelem ya? Gelem. Heeh. Aku ora pun matur kale penjenengan nek kula niku mboten tresno kale penjenengan. Nek kowe ora gelem. Apa bakal kelakon kowe tak detail ke wanitamu? Hei! Sama ratus pun sedang
Botokmu kekno aku. Boten. Piye? Boten. Dalam apa ora? Hei. Eh, iki tak apakno. Tolong diapak-apakno kok tulung-tulung ae. Kowe gelem apa ora? Nek kowe moh aku pek bojo. Nek kowe ora gelem tak pek bojo, aku pek bojo. Bener. Aku kudune pek bojo sampean. Iya. Ora siki kula dadi bojone sampean. Kowe gelem apa gelem? Heh? Bajingan. Aku dijongkong lo, nanti aku lidak. Oh, Jumukar, orang kita gue melayu, nanging santi dengan aku. Nek aku rakakon dua garwo gue, tapi lawaku mati Jumukar. Dani, Jumukar, Dani, Jumukar.